Ini sih oke deh. Mau sing diomongi piye? Sing telepon. Awe lali ya mau di telepon sih. Waduh sing keloro ra kene ngono intine. Sing keloro. Sing keloro tapi apa nanti lali ya. Sing keloro ya apa ya? Coba takonnya. Mak wis tak omongi dene bengi ta apa-apa jane aku. Halo teman-teman, jangan lupa subscribe dan bunyikan loncengnya ya. Klik juga tombol jempol di bawah video ini. Kalau nonton sampai habis ya, bakal ada info-info yang menarik. Gimana tuh gorengan tambah hari piye, John? John. Kayak kulino ngono ki, Bo. Hah? Ora bayar ngono ki nek tuku. Aja-aja siapa ya, Cah? Aku biasanya nek lali bayar ngono dite nek wis migat mau bakul e makane ke susu e. Tak jelas sumpah. Nek iso aja ning tempat-tempat sing ngono kuwi, Cah. Tempat-tempat sing koyo alam ngono lho. Lah nek kaline semene dinggo jaring yo. Ano iwake no, guys, itu apa? Nake oke kok. Masak gue itu oka. Heeh. Piro? 10 ana. Di 10 ae dinggo kaya kue-kue ngono iki. Ya pasake entuk 20 50 enek. Ya apa yang masak dadak disat sik. Ya kan. Gimana? Sidane tak bayar tenan ya mau. Heeh. Terus dibalik bayar. Oh ya jujur berarti. Tuku meneh. Tapi kan jujur berarti ya. Ayo, bayar lo tak kuwi sidone. Bayar lo tak kuwi iki. Iki. Heeh. Nek sing mau rumbar nang tak bayar nek iki dilokke budi-budi. Astagfirullah. Budi-budi nukoke kowe gara-gara kowe lali bayar. Ya ora kan? Ana to. Tinggal iki sik ana wong lewat iki, Man. Heh, tak jene. Kaung bangan kok. Iki jaga tenan kene nek pengen berarti ngejak-ajak iki. Nek jajan berarti mesti. Kowe dikandakke nek raposo ta apa-apa? Ora lah, apa-apa. Kayu raposo ngono jane alesane sik mutung ngono, Mas. Mutung piye? Nesu. Oh, sing mutu. Tapi biasanya alasane apa? Ngelak. Oh, iya kuwi jenenge ra mutu alasane. Jenenge wong poso mesti ngelak. Kok ngelak sampe? Ora. Eh, kayak ngendi ya cah kono kae? Nek kae ngendi ya? Nang kae. Oh, anu yo. Oh, ngerti aku. Jenenge gilingan kan, Guys? Halo. Gilingan. Terbengkalai galo. Di sini apa, Guys? Ya kok gilang manusia. Begini ngomong koyo paling dong dhewe sak donya. Pengko nek renang karo jaring sidone, malah renang to ora ono iwake. Bintang isen dan berarti kita tahu poso sini tahu no kapan masih tidak pisan batal kok batal terus betuk ya poso pisan betuk gula lagi sandunya ya tak gigi naik gigi perapatan gigi lurus gigi terus kan tekan di semua toh. Eh? Setahu lihat itu. Yang kono kae bar lurus lho. No, lurusnya no perapatan. Kono no bawang bareng, Mas. Heeh. Iki dinggo sajen. Ayo. Tak kan iki perapatan iki. Iki bayar lho. Perapatan Belva. Terus ngulon. Yo no. Terus mlebu desa. Ono perapatan pertama. Kanan. Perapatan kanan. Pertigaan ana pertigaan to. Heeh. Kiri. Lurus. Ana perapatan. Lurus. Cat kuning. Angel ya. Lurus. Omahe cat kuning. Heeh. Omahe cat kuning. Ngarepe cat ijo. Ngarepe cat ijo, omahe cat kuning.
aku simpel kalau mah kalau mas yang rono rono pernah kalau kalau okay buat aku kalau okay kau lurus rono toh kau ngono simpel anak aku nih kau ngendi ketutupan uet jenenge tak simpel bosku jadi kau ngono angker cari sama cari ini ini mas jajan mana ya kau ini ini seneng kereta nih Dukur kan munggah ngene bunderane. Heeh. Dek dhuwur lan mak dhuwur sung hap tok gabus. Mosok. Heeh. Neo kan itu. Ora iso ngomong. Oke, berarti iki jaringe aja ning kene intine. Kapan-kapan kita cari tempat jaring sing bener. Lokasine sing apik, guys. Aja cilik ngene iki ra nyeni bosku, bosku. Yang bundaran wae. Yang bundar, gue naik kesurupan kapok we. Oh, karena bolongane lho. Bolongan apa we? Kan bundarane to, Mas. Heeh. Bundaran ngene, pokoke ana bolongan kon iso mlebu kae, mbok iso metu ra. Ya mesti iso cah, mesti iso metu. Ana jerone ana apa kone? Ya wis no. Cah iki jajane iki ra jelas nek. Gue memang mana bayar murah jajane. Ora. Ya bayar lah. Satu gram bayar jenenge maling. Kayaknya tipikal wong sing mangan-mangane wah iki ya. 500. Oh iya. Ora. Piro? Kae to. Kae. Dan sebenarnya tahu bakso iki 1.500 sih. 1.000 ya mbok rono tuku. Nek duwite tak tuku. Enggak mau. Iki mau mangane akeh. Wih, tahu dijajaki bintang ora? Ora. Tahu atau dijajaki bintang? Bintang apa? Tahu. Tahu. Tahu tenan. Dijajaki bintang. Bintang tahu dijajaki pino ora? Ora. Ora. Nek pino mah tata tata dijajaki. Kok tata dijajaki ora? Ora yo. Ora. Kok iso? Kowe nganggep pino luwih sugih kok kowe ngono. Paling suka Vino berarti. Heeh. Jadi motor dhewe. Dhewe to sak botol iki anu 20-an, 50-an, 100-an. Noto no. Heeh. Kae kae. Ha, butuh apa lo?